Kalian kalau berdoa kepada Tuhanmu, berdoalah dengan tadarruk dan khufyah. Tadarruk itu kita ndp andap asor ngene Allah, kita merasa hina, kita khufyah. Tidak intervensi, orang merintah Allah. Mane donga niku kanggo bilisani dzillah wal iftiqor. Donga niku nyebabno awake ini rumangsa nek dadi kawula, nek awake niki butuh. Ora kak donga dengan lisan yang fasih, lisan yang bersemangat seakan-akan kita mengintervensi Gusti Allah. Mulane ulama dan wali-wali abdal dulu niku nek ndonga orang ngliwati 7 kalimat. Dongane ndek orang ngliwati 7 kalimat, kecuali menggunakan doa-doa yang maksurah min Rasulillah utawa donga-donga sing wis dinukil saka Al-Qur'an langsung. Salman Al-Farisi dawuh, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh, "Inna rabbakum hayyun karimun." Sungguh Tuhanmu adalah Tuhan yang hidup yang mulia. Yastahi min abidihi idza rafa'u aydiyahum ilaihi ayaruddaha safran. Allah Tuhanmu itu malu ketika ada hambanya mengangkat tangannya untuk menolak dalam keadaan kosong. Artinya ketika kita mengangkat tangan kita untuk berdoa, Allah akan mengabulkan. Ketika kita berdoa, itu tidak boleh ada intervensi terhadap Allah, meminta berlebihan. Atau at-takhsis bid-du'a. Ya Allah, berilah aku paciru warnanya putih, mobilnya tahun 2000, enggak boleh. Takhsis bid-du'a itu enggak boleh. Itu namanya at-taklif. Intervensi terhadap Allah itu enggak pantas. Terus Gusti Allah kaya bawahanmu. Makanya sekarang banyak motivator-motivator yang mengamalkan hadis tapi salah paham. Hadis qudsi, ana bidhonni abdi, aku sesuai dengan prasangka hambaku. Gusti Allah sesuai prasangka hambanya. Kue nek ngerprasangkamu, kue bakal tiga iki. Catet kabeh, ya Allah aku njaluk omah sing 4 miliar regane, bojo ayu, wah ditaksis kabeh. Misale kaya mobil Alphard, wis ditaksis kabeh. Berdoa seperti itu mboten angsal. Al-Fatihah ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabihi waswaji wa dzurriyyati wa ibadihi. Al-Hadri jami'an khulafa'i rasyidin sadatin Abi Bakar wa Umar wa Utsman wa Ali wa baqiyati sahabah wa qarabah min al-muhajirin wa ansar jami'an tabi'in wa tabi'in lahu bi ihsan. ثم حضر جميع الأولياء والشهداء الصالحين ثم حضر جميع المصنفين والمؤلفين ومصنفات الكتاب أشهد محمد بن محمد الغزالي ثم حضر جميع شيخنا وأساتذتنا وحضر جميع آبائنا وأمهاتنا شهود الله لهم والفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Adabud du'a utawi iki ku tata kramane donga wa ya utawi adab iku asyaratun ana 10. Al awwalu utawi kang awal iku ayat rasoda yen to nginjen-nginjen sapa men. Lidu'aihi maring dungane wong nginjen-nginjen al awqati ing pira-pira wektu asyarifati kang mulya. Kaya yaumi Arafah, kaya dina Arafah minasanati saking taun. Wa Ramadan lan ulan Ramadan minal asyuri saking pira-pira ulan. Wa yaumil jumu'ati lan dina Jumat minal usbu'i saking 7 dina utawa mingguan. Wa waqti sahar lan ing dalem wektu sahur min saati laili saking pira-pira wektune wengi. Qala dawu sapa Allah taala wa bil ashari hum yastaghfirun. Wa bil ashar lan ing dalem pira-pira wektu sahur hum utawi ibad iku yastaghfiruna padha njaluk nyepuro sapa ibad. Wa qala dawu sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang zilu temurun sapa Allah taala kulailaratin ing dalem saben-saben wengi ila sama idunya maring langit dunya. Hina ya beka ing dalem naikane tetep apa sulusul laili. Sepertelone wengi al akhiru kang akhir fayaqulu mongko dawuh sapa Allah azza wa jalla. Manutawi sapane wong iku ya ndonga sapa man ing ingsun fa astajibu mongko nyembadani sapa ingsun lahu maring man.
Man utawi sapane wong iku yasalu nyuwun sapa man ingsun faati mongko bakal paring sapa ingsun hi ing man. Man utawi sapane wong iku yastaghfirun jaluk sepura sapa man ing ingsun fa'alfira mongko ngapura sapa ingsun lahu maring man. Wakilan den dawuhaken apa inna Yaqub astune Nabi Yaqub sallallahu alaihi wasallam iku inna maqala ngis pestine dawuh sapa Nabi Yaqub saufa astaghfirulakum rabbi. Saufa astaghfiru bakal njalukaken sepura sapa ingsun lakum maring sira kabeh Rabbi ing pengiran ingsun. Ayat ang yaktin donga sapa Nabi Yakub fi waqti sahari ing dalam wektu sahur. Faqila mongko den ucapaken apa inna hustune Yakub iku koma jumeneng sapa Yakub fi waqti sahari ing dalam wektu sahur ya da'u halin donga sapa Yakub wa auladu hale utai pira-pira anake Yakub iku yu'minuna padha ngamini sapa aulad. Iku yu aminuna padha ngamini sapa aulad khalfahu ing dalem burine Yakub. Fa auha mongko paring wahyu sapa Allah azza wa jalla ilahi maring Yakub inni qad ghafartu lahum wa ja'altuhum anbiya. Inni stune ingsun iku qad ghafartu. Temen-temen ngapura sapa ingsun lahum maring aulad Yakub wa ja'altu lan dadekaken sapa ingsun hum ing aulad tak dadekaken anbiya ing pira-pira nabi. Etika ketika berdoa itu ada 10. Yang pertama yaitu memilih waktu yang mulia ketika berdoa. Seperti hari Arafah di setiap tahunnya hanya ada sekali, yaitu mulai lingsirnya matahari sampai terbenamnya matahari pada tanggal 9 Zulhijjah. Itu Kanjeng Nabi dan para sahabat, para tabi'in sampai kita di Arafah itu mulai lingsirnya matahari sampai terbenamnya matahari itu terus berdoa di hari Arafah. Kalau tahunan ada hari Arafah, kalau bulanan ada bulan Ramadan, 1 bulan penuh itu waktu istijabah. Kalau mingguan ada hari Jumat itu waktu istijabah. Kalau harian ada waktu sahur. Waktu sahur itu salah satu waktu ketika kita berdoa ada ijabah. Nanti alasannya di belakang. Kenapa waktu sahur itu waktu istijabah? Di antaranya karena saat itu orang sangat hatinya ikhlas, bening ya saat waktu sahur. Sampai di dalam Al-Quran Allah berfirman wabil asharihum yastaghfirun. Hamba-hambanya Allah itu ketika waktu sahur mereka beristighfar. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dawuh yanzilullahu ta'ala kulla lailatin ila sama'id dunya. Allah itu ketika malam, setiap malam itu turun di sama'id dunya sampai tersisalah sepertiga malam yang akhir. Coro sekarang waktu sahur mulai jam 3 malam. Allah berfirman, siapa yang meminta berdoa kepadaku maka aku akan mengabulkan. Siapa yang memohon meminta kepadaku aku akan memberikan. Dan siapa yang meminta mengharapkan ampunan maka aku akan memberi ampunan. Makanya waktu sahur itu salah satu waktu yang istijabah. Bahkan Nabi Yakub alaihi salam ketika diuji oleh Allah, putra-putranya bermasalah dengan Nabi Yusuf dan kemudian mereka mengakui kesalahannya, maka Nabi Yakub memintakan ampunan terhadap putra-putranya ini di waktu sahur. Saufa astaghfirulakum rabbi, aku akan memintakan ampun untuk kalian. Akhirnya Nabi Yakub pun berdoa di waktu sahur. Bahkan innahu qoma fi waqti sahari yad'u wa auladuhu yu'minuna khalfahu. Nabi Yakub berdoa di waktu sahur, anak-anaknya di belakang kemudian mengamininya. Makanya mengampini doanya imam itu sudah dulu, sangat dahulu sekali. Nabi Yakub ndonga, anak-anaknya pada ngamini. Akhirnya Allah memberikan wahyu kepada Nabi Yakub, inni qad ghafartu lahum wa ja'altuhum anbiya. Sudah Nabi Yakub, aku mengampuni mereka dan aku menjadikan mereka para nabi. Atsani utai kang kaping pindho iku ayyaqtanima. Yen to jarah sapa wong al ahwala ing pira-pira keadaan asyarifata, ahwal al asyarifata kang mulya. Kala dawuh sapa Abu Hurairah radhiyallahu anhu inna abwaabas samai. Stune pira-pira lawange langit iku tuftahu den buka apa abwaabis sama. Inda zakhfis sufufi ing dalem nalikane desekane pira-pira barisan perang. Fi sabilillahi ing dalem sabilillah.
Wa inda nuzulil ghaits lan ing dalem nalikane temurune udan. Wa inda iqamatis sholawat lan ing dalem nalikane dijumnekane pira-pira salat al maktubati kang den fardhuaken. Fakhtanimu mongko jarahono sapa sira kabeh jarahono ad-du'a ing doa. Ad-du'a ing doa. Fiha ing dalem iqamatis sholawat. Wa qala dawu sapa Mujahid inna sholata sunni salat iku ju'ilat didadekaken apa salat fi khairis saati ing dalem luweh bagus-baguse wektu. Fa alaikum mongko netepono sapa sira kabeh bidu'a kelawan doa khalfas sholawati ing dalem sakmurne pira-pira salat. Wa qala dawu sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ad-du'a utawi doa bainal adzani ing dalem antarane adzan wal iqamati lan iqamah iku la yuraddu ratin tolak apa ad-du'a. Wa qala dawu sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aidan halimalih as-shaimu utawi wong kang poso iku la turaddu ratin tolak apa da'watuhu dungane as-shaim. Wa bil haqiqati lan ing dalem hakikate saknyatane yurja uten balikaken apa syaraful awqati mulyane pira-pira wektu ila syarafil halati maring mulya-mulyane tingkah aidon halim malih id waktu sahari krana utahe waktu sahur iku waktu sifail qalbi waktu beninge ati wa ikhlasi lan ikhlasi qalbi wa faraghihi lan kosonge qalbi minal musyawwisyati saking pira-pira perkara kang mbudhekaken. Wa yaumu Arafah utawi yaumu Arafah wa yaumu Jum'at lan dina Jumat iku waktu jtima'il himami waktu kumpule pira-pira sejo. Wa ta'awunil qulubi lan tulung-tulungane pira-pira ati, tulung-tulungane pira-pira ati alas tidrari rahmatillahi ing atase amrih derese rahmate Allah azza wa jalla. Fa hadza mongko utawi ikilah ahwal. Iku ahadu asbabi syarafil awqati salah sijine pira-pira sebab mulyane wektu. Siwama sakliyane barang fiha kang tetep ing dalem ahwal utawa awqat. Fiha kang tetep ing dalem awqat min asrorin saking pira-pira rahasia la yatoli kang ora ningali sapa al-basyaru menungso. La yatoli kang ora bisa ningali sapa al-basyaru menungso alaiha ing atase asrar. Yang kedua, etikanya berdoa yang pertama memilih waktu yang tepat, yang mulia diantaranya yaitu Arafah, kemudian hari Ramadan, bulan Ramadan, kemudian hari Jumat, kemudian waktu sahur. Tapi yang kedua ini kita memilih ahwal yang baik, keadaan yang baik. Abu Hurairah nate dawuh, inna abwaabas samaa'i tuftahu inda zahfis sufufi fi sabilillah. Pintu-pintu langit itu dibuka ketika terjadi berkecamuknya perang fi sabilillah. Seperti sekarang di Palestina nih, Masya Allah, niku doa-doa mustajabah. Yang kedua wa inda nuzulil ghaits. Yang kedua waktu istijabah yaitu waktu ketika turun hujan. Wa inda iqamatis sholawati al maktubah. Yang ketiga yaitu waktu ketika sholat fardu didirikan. Maka saat ketiga ini kita harus banyak berdoa. Ketika berkecamuknya perang, ketika turun hujan, dan ketika melaksanakan sholat fardu. Imam Mujahid mengatakan sholat itu dijadikan sebaik-baiknya waktu, maka lakukanlah doa ketika sholat. Tapi tidak waktu sholat. Kapan berdoanya? Karena di dalam sholat itu afdhalud doa itu as-sholat. Seperti Rabbi filli warhamni wajburni warfa'ni wahdini wa'afni, afdhalud doa itu fi sholat. Tapi ketika kita ingin berdoa yang lebih, maka berdoalah ketika selesai sholat. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dawuh, ad-du'a bainal adzani wal iqamati la yuraddu. Doa di antara adzan dan iqamah itu tidak pernah ditolak atau tidak ditolak. Jadi nek beradzan nunggu iqamah berdoalah. Kanjeng Nabi dawuh, as-shaimu la turaddu da'watuhu. Orang yang berpuasa itu tidak ditolak doanya. Nah, kalau melihat ini berarti antara memilih waktu yang mulia dengan keadaan yang mulia itu sebenarnya kemuliaan waktu itu karena kemuliaan ahwalnya. Seperti contoh, waktu sahur itu waktu yang mulia, betul. Tapi waktu sahur itu waktu yang mulia dikarenakan saat waktu sahur itu hati sedang bening, sedang ikhlas, tidak memikirkan apapun tentang urusan-urusan yang ngerupekne ati dunyo sapi sore. Waktu Arafah dan hari Jumat itu waktu
kita berkumpulnya semua harapan untuk menjadi bertambahnya iman, harapan untuk menjadi lebih baik di hadapan Allah. Waktu di mana hati sedang saling tolong menolong untuk mendatangkan rahmatnya Allah. Makanya mulyane waktu ndonga ternyata karena mulyane ahwal kita. Tapi yo tetep ono rahasia-rahasia sing awake gak ngerti kena apa kok Arafah niku mulya, kena apa Jumat mulya, itu ada asrar yang kita tidak bisa melihatnya. Wa halatus sujudi utawi tingkah sujud aidon halim alih. Iku ajdarul luwih patut bil ijabati kelawan den sembadane donga. Qala dawu sapa Abu Hurairah radhiyallahu taala qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa aqrabu ma utawi parak-parake perkara yakunu kang ana sapa ala abdu kawula min rabbi saking pangerane abdu azza wa jalla iku wa huwa utawi al abdu iku sajidun wong kang sujud fa aksiru mongko ngakehono sapa sira kabeh fihi ing dalem sujud minad doa saking donga. Warwalan riwayat hadis sapa Ibnu Abbas radhiyallahu anhu ma'ani Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala inni stune ingsun iku nuhitu den cegah sapa ingsun an aqra ayen to maca sapa ingsun Al-Qur'ana ing Al-Qur'an raqian hale wong kang ruku wa sajidan utawa wong kang sujud. Fa ammar ruku mongko anapun utawi ruku iku fa azimu mongko ngegungono sapa sira kabeh fihi ing dalem ruku ar-rabba ing pangeran. Wa amma sujud lan anapun utawi sujud iku fajtahidu mongko nemen-nemenono sapa sira kabeh fihi ing dalem sujud bid doa iklawan doa. Fa innahu mongko setuhune sujud iku qaminun kang patut apa ayustajaba yen to den sembadani apa doa laku maring sira kabeh. Kemudian ada satu keadaan yang doa kita dikabulkan oleh Allah, yaitu apa? Sujud. Sujud itu satu keadaan yang paling dekat untuk dikabulkan doa. Abu Hurairah menceritakan bahwa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, dekat-dekatnya sesuatu hamba sangat dekat dengan Tuhannya, yaitu ketika dia bersujud. Fa'aksiru fihi minad doa, maka perbanyaklah doa ketika sujud. Makanya ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menghadapi sesuatu yang genting, ketika sujud Rasulullah berdoa, ya Hayyu ya Qayyum birahmatika astaghits. Ya Hayyu ya Qayyum birahmatika astaghits. Ya Hayyu ya Qayyum birahmatika astaghits. Kemudian Rasulullah hajat-hajatnya aja disampaikan. Bagaimana dengan kita? Karena ini hubungnya dengan fikih. Ada mubtilatus salat. Sesuatu yang membatalkan salat adalah mengucapkan lafaz-lafaz yang difahami. Apalagi lafaz-lafaz ajamiyah. Kaya kowe nganggo bahasa Indonesia ndonga ya batal. Maka ketika kita sujud setelah membaca ya Hayyu ya Qayyum birahmatika astaghits, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbil a'la wa bihamdi, ya Hayyu ya Qayyum birahmatika astaghits, maka ketika doa kita doa yang ajam, maka ndongane ning jero ati. Tapi ketika doa-doa itu maksurah min Rasulillah, maka bisa diucapkan. Fa ammar ruku'u fa'adzimu fihi. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pernah dawuh, inni nuhitu an aqra al-Qur'ana raqi'an aw sajidan. Sungguh aku dilarang oleh Allah untuk membaca Al-Qur'an ketika sujud dan ruku. Maka ketika ruku agungkanlah Allah di dalam ruku. Wa amma sujud fajtahidu fihi bid-du'a. Maka ketika sujud maka perbanyaklah untuk berdoa. Karena berdoa ketika sujud itu sangat dekat untuk dikabulkan. Asal isu utawi kang kaping 3 iku ayat wa yen tundunga sapa man oleh ndonga mustaqbil kiblati hali madhep kiblat. Wa yarfa'alan ngangkat sapa wong yadaihi ing tangan lorone wong bihaitsu yura kelawan sekirane den tingali apa bayadu ibtaihi putih-putih cangklaan lorone ahad. Wa rawalan riwayataken sapa Jabir ibni Abdillah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku ata nekani sapa Rasulullah al-mauqifa ing nggon leren bi Arafah ing dalem Arafah, maksudnya wukuf ning Arafah. Wastaqbalal madhep sapa Kanjeng Nabi al-qiblata ing kiblat walam yazalan ora leren-leren sapa Kanjeng Nabi ku yad'u ndonga saka Kanjeng Nabi hatta gharabat sehingga surup apa asyamsu srengenge. Wa qala dawu sapa Salman qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna rabbakum stini pangeran sira kabeh iku hayyun
kang urip kang sugeng karimun kang mulya. Yastahyi isin sapa Rabb min abidihi saking kawulane Rabb. Idza rafa'u nalikane ngangkat sapa abid aidiyahum ing pira-pira tangane abid ilaihi maring Rabb. Ayyarudda yen to nolak sapa Rabb ha ing aidi sofron hale kang kosong. Wa rawal ngriwayataken hati sapa Anas anna ustune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kana ana sapa Kanjeng Nabi ku yarfa'u ngangkat sapa Kanjeng Nabi yadaihi ing tangan loro Kanjeng Nabi hatta yura singgo ditingali apa bayadu ibtaihi putih-putih cangklaan lorone Kanjeng Nabi fid du'a ing dalem doa wala yusyirlan ora awe isyarah sapa Kanjeng Nabi ora awe isyarah bi usbuhi kelawan biro-biro dirijine Kanjeng Nabi. Wa rawal ngatakan hati sapa Abu Hurairah radhiyallahu anhu annahu sallallahu alaihi wasallam iku marra liwatan sapa Kanjeng Nabi ala insan ing atase menungso ya ada ukang donga sapa insan wa yusyirlan awe isyarah sapa insan bi usbuhi kelawan diriji lorone insan. Asbabata ini rupane driji penuduh loro. Faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ahadan. Iktasir nyendeka sapa sira ahadan ing driji siji. Ahadan ing driji siji. Iktasir tekse nyendeka sapa sira alal wahidati ing atase driji siji. Etika ketika berdoa itu ada 10. Di antaranya yang pertama adalah memilih waktu yang mulia. Waktu Arafah, waktu Ramadan, waktu Jumat, waktu sahur. Ada tahunan, ada bulanan, ada mingguan, ada harian. Kalau tahunan ada waktu Arafah, kalau bulanan ada Ramadan, kalau mingguan ada hari Jumat, kalau tiap hari ya waktu sahur. Yang kedua adalah memilih ahwal yang mulia, yaitu ketika kita sujud, ketika kita sholat, doa setelah sholat, doa ketika terjadi berkecamuknya perang, doa ketika turun hujan, itu semua mustajab. Yang ketiga yaitu ayyada'u mustaqbilal qiblah. Kita berdoa dalam keadaan menghadap kiblat, kemudian mengangkat tangan sekiranya kedua cangklaan putih-putih cangklaan kelihatan. Jadi ndonga ora oleh ngrapet tapi dibuka cangklaane. Sampai sekiranya bayadu ibtaihi itu kelihatan. Sahabat Jabir bin Abdullah meriwayatkan hadis Ata al-mauqifa bi Arafah. Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam itu berada di wukuf di Arafah. Kemudian Rasulullah menghadap kiblat. Walam yazal yad'u hatta gharabat asy-syamsu. Rasulullah tidak berhenti berdoa sampai terbenamnya matahari. Memang wukuf di Arafah kan setelah lingsir waktu zuhur masuk, setelah itu berdoa terus sampai masuk maghrib. Salman Al-Farisi dawuh, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh, "Inna rabbakum hayyun karimun." Sungguh Tuhanmu adalah Tuhan yang hidup yang mulia. Yastahi min abidihi idza rafa'u aydiyahum ilaihi ayyaruddaha safran. Allah Tuhanmu itu malu ketika ada hambanya mengangkat tangannya untuk menolak dalam keadaan kosong. Artinya ketika kita mengangkat tangan kita untuk berdoa, Allah akan mengabulkan. Pernah diceritakan Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam ini ketika berdoa ngangkat tangannya sampai kedua ibtai cangklaan loro ini kelihatan putih-putihnya, dan Rasulullah tidak memberi isyarah jarinya. Jadi yo tangannya biasa, tangannya Kanjeng Nabi biasa. Kemudian pernah juga Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam melewati seseorang berdoa berisyarat dengan dua tangannya seperti ini. Seperti ini, dua tangannya itu seperti ini. Jadi sing tengen ngene, sing kiwa ngene. Jadi kedua tangannya, dua telunjuknya ini dijadikan isyarat. Kemudian Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam melihat itu dan mengatakan ahadan ay iktasir alal wahidah. Nek ndonga gawe isyarah siji wae. Drijimu siji wae. Aja loro, tapi pira? Siji. Jadi seperti ini. Jarinya kalau kita membuat isyarah seperti ini, tapi Rasulullah seringnya tidak memakai isyarah biasa. Jadi umpama nganggo isyarah yang ini, umpama gak nganggo isyarah biasa. Yang penting diangkat. Wa qala dawuh sapa Abu Darda radhiyallahu anhu irfa'u ngangkat sapa sira kabeh.
ngangkat hadil aidia ing ikilah pira-pira tangan qabla an tughalla ing dalam sadurunge den belenggu apa aid bil aghlali kelawan pira-pira belenggu. So yang bagi nulis saya jawab ayam saka yen to ngusap sapa wong bihima kelawan yadahi wajahu ing wajahi man fi akhir doa ing dalam akhir doa. Wa qala dawu sapa Umar radhiyallahu anhu kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku idamat dan nalikane ndawakaken sapa Kanjeng Nabi yadahi ing tangane Kanjeng Nabi fi doa ing dalam doa lam yarudda mongko ora balekaken sapa Kanjeng Nabi huma ing yadahi huma ing yadai hatta yamsaha singgo ngusap sapa Kanjeng Nabi bima kelawan yadah wajahu ing wajahi Kanjeng Nabi. Wa qalan dawu sapa Ibnu Abbas kana ana sapa Kanjeng Nabi iku idza da'a nalikane donga sapa Kanjeng Nabi dhamma mongko ngumpulaken sapa Kanjeng Nabi kafahi ing epek-epek lorone Kanjeng Nabi. Wa ja'alan dadekaken sapa Kanjeng Nabi butuna huma ing batine kafaihi mimma saking barang yali kang nyandingi apa mawajahu ing wajahi Nabi. Fahadi mongko utawi ikilah hayat iku hayatul yadi pira-pira tingkai tangan wala yarfa'ulan orang ngangkat sapa Kanjeng Nabi basarahu ing peningali Kanjeng Nabi ila sama'i maring langit. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam layan tahiyanna yakti marenono temen layan tahiyanna yakti marenono temen sapa aku amun pira-pira kaum an rafi absarihim saking ngangkat peningalik akwam ila sama'i maring langit inta doa ing dalem nalikane donga aula tukhfatonna au yakti den samber apa absaruhum pira-pira peningale akwam. Jadi cara berdoanya Rasulullah yaitu mengangkat tangan sampai kedua likat napa nek ngarani kelek ibtoh niki kelihatan, artinya diangkat ke atas sejajar, diangkat di atas sejajar. Kemudian ada seseorang yang Rasulullah melihat memakai isyarat jarinya, tapi dua jari. Akhirnya Rasulullah ahadan. Nek ndonga nganggo isyarat, nganggo siji wae. Nek kepingin seperti ini. Terus bagaimana selanjutnya ketika kita berdoa? Sayyidina Umar bin Khattab ngendikaaken, ketika kita berdoa sebelum doa ini kita tutup, maka usapkan kedua telapak tangan kita ke wajah kita. Rasulullah SAW disaksikan oleh Sayyidina Umar bin Khattab karena Rasulullah idza madda yadayhi fi du'ai lam yaruddahuma hatta yamsaha bihima wajahahu. Rasulullah SAW tidak memanjangkan kedua tangannya ketika berdoa, dan Rasulullah tidak memanjangkan kecuali dia juga mengembalikan sampai mengusap wajahnya dengan kedua tangannya. Tadi Kanjeng Nabi nek ndonga bakdo ndonga niku kedua telapak tangannya diusapkan kepada wajahnya. Wa qala Ibnu Abbas kana idza da'a dhamma kaffaihi ja'ala butunahuma mimma yali wajahu. Ibnu Abbas juga menceritakan sebuah hadis ketika Rasulullah berdoa, Rasulullah mengumpulkan tangannya, kemudian Rasulullah menjadikan batin kedua telapak tangannya diusapkan ke wajahnya. Ini ki awake wis nglakoni bar ndonga mesti ngusap wajah. Ojo ono wae sing darani itu enggak ada ajaran piye. Itu hadisnya sangat sahih sekali. Fahadhi hayatul yadi. Ini adalah perilaku hayatnya tangan. Bagaimana dengan mata kita ketika berdoa? Mata kita ketika berdoa adalah memandang telapak tangan kita, tidak memandang ke langit. Rasulullah SAW melarang ketika ada seseorang berdoa dan memandang ke langit. Sampai Kanjeng Nabi dawuh, layan tahiyanna aqwamun an rafi absarihim ila sama'i inta du'a. Sungguh orang-orang yang memandangkan wajahnya ke langit ketika berdoa, berhenti. Aula tukhfatonna absaruhum, atau mata mereka akan disambar. Nek ndonga aja madhep ning dhuwur langit tapi menghadap ke telapak tangan. Ar-rabi utawi kang kaping 4 iku khabdu sauti, ngasoraken swara bainal makhofati ing dalam antaran lirih wal jahri lan banter. Nek ndonga ya aja ke alon-alonen, ya aja ke banteren. 5 krono barang ruya kang den riwayataken apa mah. Ana Aba Musa al-Asy'ari, sedune Aba Musa al-Asy'ari yaiku kala dawuh sapa Musa, qadimna
teka sapa kita ma'a Rasulillah sertane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Falamma danauna monggo ing dalem semangsane parek sapa kita minal Madinati saking Madinah kabbar maca takbir sapa Kanjeng Nabi. Kabbar mongko maca takbir sapa Kanjeng Nabi wa kabbar lan maca takbir sapa annasu menungso. Wa rafa'u lan banteraken sapa annas aswatahum ing pira-pira suarane nas. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ayuhan nasu eling-eling menungso. Innal ladzi sunniya tad'una kang donga sapa sira. Iku laisa ora ana sapa alladzi iku bi asamma kang tuli. Wala ghaibalan ora kang ghaib. Innal ladzi sunniya tad'una kang donga sapa sira. Iku bainakum tetep ing dalam antarane sira wa baina aqnaqi rikabibukum. Lan ing dalam antarane pira-pira gulune pira-pira tunggangan sira kabeh. Wa qala ndawu sapa Aisyah radhiyallahu anha fi qoulihi ing dalam dawuh Allah azza wa jalla wala tajhar bi salatika wala tukhafis biha. Wala tajharan ojo banteraken sapa sira bi salatika kelawan wacan salat sira. Wala tukhafit lan ojo nglirihaken sapa sira biha kelawan selawat ai bidu'aika tegese kelawan donga sira. Waqat lan teman-teman ngelem sapa Allah azza wa jalla ala nabi ing atase nabine Allah Zakaria rupane Nabi Zakaria alaihi salam haitsu qala ing dalem nalikane dawuh sapa Allah idnada rabbahu nidaan khafiyya. Idnada ing dalem nalikane ndonga sapa Zakaria rabbahu ing pangerane Zakaria oleh ndonga nidaan kelawan donga khafiyan kang samar. Wa qala azza wa jalla ud'u rabbakum tadarru'an wa khufyah. Ud'u ndonga sapa sira kabeh rabbakum kelawan pangeran sira kabeh tadarru'an kelawan andap asor wa khufyatan lan nyamar. Etika sing nomor 4 sangka ndonga yaiku kita tidak mengeraskan doa kita, juga tidak sangat memelankan doa kita. Artine antara banter karo alon niku kudu tengah-tengah, ojo alon ya aja banter. Abi Musa al-Asy'ari itu berkata kita bersama Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam mendekati Madinah. Falamma danauna minal Madinah kabbara kabbaron nas. Ketika Rasulullah mendekati Madinah bersama kita, maka Rasulullah membaca takbir Allahu Akbar. Maka para sahabat saat itu langsung membaca takbir wa rafa'u aswatahum. Para sahabat mengeraskan suaranya, dibuanterke suarane sampai Kanjeng Nabi dawuh ya ayuhan nas innalladzi tad'una laisa bi asamma. Para sahabat, Tuhan yang kita sembah, Allah yang kita sembah itu tidak tuli, juga tidak gaib. Allah itu sangat zahir. Maka sesungguhnya Tuhan kita itu bersama kita, di antara kita dan kendaraan kita. Artinya Allah sangat dekat dengan kita. Makanya nek ndonga ora usah banter. Sayyidah Aisyah meriwayatkan satu hadis, beliau menafsiri dawuh Gusti Allah wala tajhar bis salatika wala tukhafit biha. Ketika kamu salat, maka jangan engkau keraskan suaramu dan jangan engkau pelankan doa. Artinya bidu'aika, maksudnya nek ndonga ya aja banter ya aja alon. Bahkan Allah memberikan pujian kepada Nabi Zakaria di dalam firman-Nya innada rabbahu nidaan khafiyya. Ketika Nabi Zakaria berdoa kepada Tuhannya dengan doa yang samar, yang lirih, pelan, maka Allah memujinya ud'u rabbakum tadarru'an wa khufyah. Berdoalah kepada Tuhanmu dengan tadarru', andap asor wa khufyah, dan pelan. Jangan dengan suara yang keras. Al-khamisu utawi kang kaping 5 iku alla yatakallafa yen ora merti-merti sapa wong. Ora merti-merti as-sajaa ing sajak nuntut Gusti Allah fi du'a ing dalem doa. Fa inna halat da'i mongko sedune tingkae wong kang ndonga iku yang bagi sayuk jawab ayakuna yen to ana apa hal ana iku hala mutadarriin tingkae wong kang andap asor. Tingkae wong kang andap asor wa takallufu utawi takalluf merti-merti menuntut mengintervensi iku la yunasibu ora mantesi apa takalluf hu ing wong hu ing adai. Qala dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saya kunu bakal ana sapa kaum ya taduna kang liwati sapa kaum fi doa ing dalam doa
Wa qad qala teman-teman dawuh sapa Allah azza wa jalla, ud'u rabbakum tadarruan wa khufyah innahu la yuhibbul mu'tadin. Ud'u ndonga sapa sira kabeh rabbakum ing pangeran sira kabeh tadarruan kelawan andap asor wa khufyatan lan nyamar. Innahu stuhune Allah iku la yuhibbu ora demen sapa Allah al mu'tadina ing pira-pira wong kang liwati wates. Kila ten ucapaken apa maknahu utawi artine mu'tadin iku at-takallufu merdi-merdi, intervensi lil asja'i maring pira-pira saja. Wal aula utawi kang luwih utama iku ayu jawiza yen tong liwati sapa adda'i ad-da'awati ing pira-pira donga al maksurati kang den nukil saking Kanjeng Nabi. Fa innahu mangkostune adda'i iku qad yaqtadi terkadang liwati wates sapa adda'i fi du'aihi ing dalam dungane adai utawa wong. Fas'alu mongko njaluk sapa adai ma ing barang latak tadi kang ora natrapihi ing adai apa maslahatu maslahate ma. Fama kullu ahadin mongko ora utawi saben-saben wong suci ku yuksi numbagusi sapa kullu ahad ad-du'a ing doa. Walidzalika lan karena arem kono fama kullu ahadin ruya ten riwayataken an Mu'ad radhiyallahu anhu apa innal ulama stune ulama iku yahtaju ngajataken sapa ilahim ulama fil jannati ing dalam swarga. Idh yuqalu krana den ucapaken li ahli jannati maring ahli jannah apa tamannau ngarep-ngarep ana sapa sira fala yadruna mongko ora weruh sapa ahli jannah kaifa hale kaya apa ya tamannau ngarep-ngarep sapa ahli jannah hatta yata'allamu sehingga belajar sapa ahli jannah minal ulama saking pira-pira ulama. Wa qad qala dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyyakum medya sapa sira kabeh wasaja'a ing sajak fi du'a ing dalem doa. Hasbu ahadikum iku kang nyukupi salah sijine sira kabeh ayyakula utawi ento ngucap sapa ahad Allahumma inni as'alukal jannah. Allahumma do Allah ini stune ingsun iku as'alu nyuwun sapa ingsun ka ing tuan al jannata ing swarga. Wa malan barang korba kang markaken apa ma ilaiha maring jannah min qaulin nyatane saking ucapan wa amalin penggawean. Wa a'udzu lan nyuwun pangreksa sapa ingsun bika kelawan tuan minan nari saking neraka wa malan barang korba kang markaken apa ma ilaiha maring nar min qaulin saking ucapan wa amalin lan perbuatan. Ini yang sekarang akan sudah banyak terjadi. Yang kelima, ketika kita berdoa itu tidak boleh ada intervensi terhadap Allah, meminta berlebihan atau at-takhsis bidu'a. Ya Allah, berilah aku paciru warnanya putih, mobilnya tahun 2000, enggak boleh. Takhsis bidu'a itu enggak boleh. Itu namanya at-taklif. Maka ketika kita berdoa, orang berdoa itu harus dalam keadaan yang mutadharri, betul-betul orang yang andap asor ning ngene Gusti Allah. Wa takalluf la yunasibuhu. Intervensi terhadap Allah itu enggak pantas. Terus Gusti Allah kaya bawahanmu. Makanya sekarang banyak motivator-motivator yang mengamalkan hadis tapi salah paham. Hadis qudsi ana bidzonni abdi, aku sesuai dengan prasangka hambaku. Gusti Allah sesuai prasangka hambanya. Kue nek ngerprasangkamu, kue bakal tiga iki catet kabeh. Ya Allah, aku njaluk omah sing 4 miliar regane, bojo ayu sing ditaksis kabeh. Misale kaya mobil Alphard wis ditaksis kabeh. Berdoa seperti itu mboten angsal. Kanjeng Nabi nate dawuh saya kunu kaumun yaqtaduna fid du'a, akan ada umat yang melebihi batas ketika berdoa. Melebihi batas niku napa atakaluf. Padahal Gusti Allah dawuh ud'u rabbakum tadarruan wa khufyah innahu la yuhibbul mu'tadin. Kalian kalau berdoa kepada Tuhanmu, berdoalah dengan tadarru dan khufyah. Tadarru itu kita ndep andap asor ning Allah, kita merasa hina, kita khufyah, tidak intervensi, orang merintah Allah. Betul. Lah nek gue taksis, gue ku intervensi Allah. Ya Allah bojoku ayu ya Allah sing perawan, anake wong sugih, terus pakane mati sakwise setahun, terus tumpakanku Pak. Lah iku jenenge taklif. Itu tidak boleh.
Innahu la yuhibbul mu'tadin. Sungguh Allah tidak seneng nengene wong-wong sing ngliwati wates. Kila maknahu at-takalluf bil asja. Melebihi batas itu apa? Ya takalluf bil asja. Ada intervensi terhadap Allah. Mulane nek saged mulai sakniki niku kulinakno. Berdoa itu berdoa yang sifatnya di situ maksurah, doa-doa yang dari Nabi. Atau doa-doa dari para sahabat. Atau doa-doa yang dari ulama. Yang ulama itu tendensinya kepada juga para sahabat. Maka ketika orang melewati batas doanya, dia tidak tahu doa yang maslahah untuknya itu apa. Contoh, ya Allah beri aku pajero warnanya putih tahun 2023. Perasamu pajero apik munggo awakmu. Kamu mengintervensi Allah untuk meminta pajero, dikei apa apik tenan. Maka saat ini banyak seminar-seminar bagaimana doa itu dikabulkan, sehingga mereka termotivasi untuk mentaksis doa. Tidak ngerti bahwa mentaksis doa itu ada takalluf, ono mengintervensi Allah. Padahal donga iku tadarruk. Ora kok kuit koyo-koyo atasan merintah bawahan. Bukan, doa itu kita memohon dengan hati yang tadarruk dan khufyah. Lah nek kowe taksis berdoa jalukanmu ruweno-reno, ya ora pantes. Fatakalluf la junasibuhu. Fama kullu ahadin yuhsinu ad-du'a. Tidak semua orang bisa baik untuk berdoa. Makanya sahabat Mu'ad bin Jabal mengatakan bahwa ulama-ulama itu memang butuh surga. Tapi dia tidak mengintervensi surganya seperti ini. Dia hanya memohon, ya Allah aku minta surga. Dan apapun yang mendekatkan kepadanya, baik ucapan atau amalan. Ya Allah aku memohon perlindungan dari neraka. Dan sesuatu yang mendekatkanku kepada neraka. Dan ini pernah dilakukan oleh Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq ketika salah satu putranya memohon, ya Allah aku mengharapkan surga yang di situ ada air yang mengalir, ada kuda berwarna putih, ada isine swarga disebut no kabeh, diteblek karo Abu Bakar. Jangan seperti itu. Jangan seperti itu. Engkau takalluf dengan Allah. Berdoalah aku meminta surga, cukup. Berdoalah aku meminta surga. Karena ketika kita mendefinisikan surga sesuai khoyali kita, maka itu akan salah. Itu namanya takalluf, bukan apa? Tadarruk. Wa fil khabari lan iku tetep ing dalam hadis. Sayati utawi dawuh sayati. Sayati bakal teka sapa kaumun kaum nyataduna kang liwati wates sapa kaum fid doa ing dalam doa. Wa tuhuri lan sesuci. Wa marolan liwatan sapa ba'du salafis bagiane ulama salaf. Ngliwati bikosin kelawan wong kang tukang cerita, motivator. Ya dak kang donga sapa kos. Bisa jain kelawan saja. Faqala monggo ngucap sapa ba'du salaf lahum maring kos. A'alallah. Apa to iku tetep ing atase Allah. Tubalighun nekaaken sapa sira. Asyhadu nyekseni sapa ingsun lakot raaitu yakti teman-teman ningali sapa ingsun. Habiban ing kekasih Habib al-Ajamiyah. Yadau khalin dungo sapa Habib al-Ajami. Wa mayazidulan ora nambahi sapa Habib al-Ajami ala qaulihi ing atase ucapane Habib al-Ajami, Allahumma ja'alna. Allahumma do Allah ij'al mugi dadosaken tuwana ing kita. Jayyidaini ing bagus loro. Allahumma do Allah la tafdhah. Ampun meleh-melehaken tuwana ing kita yaumul qiyamah. Allahumma do Allah wafiq mugi nulungi tuwana ing kita lil khairi maring kebagusan. Wan nasu hale utahe menungso iku ya dauna ndonga sapa nas mingkul nahiyatin saking saben-saben pejajahan waroahu ing dalem burni Habib al-Ajami. Wa kana lakno sapa Habib al-Ajami iku yu'rafuten kenal sapa Habib al-Ajami barokata du'aih ing berkah dungane Habib al-Ajami. Wa qala dawu sapa ba'duhum sebagian nas ud'u ndonga sapa sira bilisani dzillati kelawan lisane wong kang ina wal iftiqari lan butuh la bilisanil fasahati ora kelawan lisan kang fasih wal intilaqi lan lisan kang intilak sing ahli ngucap, lisan sing napa ahli ngucap. Wa yuqalu lan diucapaken apa innal ulama astune ulama wal abdal lan pira-pira wali abdal iku la yaziduna ora nambahi sapa ulama wal abdal fit du'a ing dalam doa
ala sab'i kalimatin ing atase pitu pira-pira kalimah. Fama danawha fama mongko kalimah dunaha kang sak andape sab'a kalimatin. Wa yaziduna sanillahu maring la yaziduna fid du'a la ziyadah di anu masdar. Apa akhiru suratil Baqarah, akhire surat Al-Baqarah. Fa innallaha mongko temen stune Allah iku lam yukhbir ora wae kabar sapa Allah fi maudhi'in ing dalem panggonan min adiyati ibadi saking pira-pira dongane kawulane Allah aktsar ingkang luwih akeh ming dzalika saking mengkono-mengkono sab'i kalimatin. Wa lam lan ngerti sapa sira anal murada stune perkara kang den karakaken bisa ja'i kelawan sajak wa iku at-takallufu den perdi-perdi utawa takalluf minal kalami saking kalam. Fa inna dzalika mungko stune takalluf iku la yulatimu ora mantesi apa takalluf abdharata ing andap asor wa dzillatalan ing ino. Wa illa lan lamun to ora la yulatimu fafil adiyati mongko ing dalam pira-pira doa al maksurati kang den nukil saking an Rasulillah saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalimatun utai pira-pira kalimat mutawazinatun kang wis den wazani mutawazinatun kang den timbang utawa den wazani lakin hata penestune kalimat iku ghairu mutakallifatin kang ora den perdi-perdi iku ora mutakallifatin kang ora den perdi-perdi. Kakauli kaya dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. As'alukal amna. As'alu nyuwun sapa ingsun ka ing tuan al amna ing aman. Yaumal wa'id ing dalem dinane ancaman wal jannata lan ing nyuwun swarga yaumal khulud ing dalem dinane langgeng. Ma'al muqarrabina sertane pira-pira wong kang parek. Baina syuhdu ing dalem antarane pira-pira wong kang hadir. Warruka'i sujud lan pira-pira wong kang rukuk sujud al muwafina bil uhud kang netepi pira-pira janji al muwafina pira-pira kang netepi bil uhud kelawan pira-pira janji inna kastune tuan iku rahimun wadud iku rahimun zat kang welas wadudun tur kang demen wa inna kalastune tuan iku taf'alu agawi sapa tuan ma ing barang turidu kang ngersakaken sapa tuan wa amsali dzalika lan sepadane mengkono-mengkono hadis fal yaktasir mongko nyendeka sapa adai alal maksuri ing atas donga kang den nukil saking Kanjeng Nabi minad da'awati saking pira-pira donga awi altamis utawa amrih sapa adai bilisani tadarrui kelawan lisan kang DP wal khusyu'i lan khusyu' min ghairi saja'in saking tanpa sajak wa takallufin lan merti-merti fatadarru mongko utahe DP huwa ya at-tadarru iku al mahbubu kang den senengi indallahi sandinge Allah azza wa jalla. Makanya diceritakan dalam sebuah hadis sayati qaumun yaqtaduna fid du'a wat tuhur akan datang sebuah kaum yang ketika berdoa berlebihan dan ketika bersesuci juga berlebihan sampai enten ulama salaf niku mlaku-mlaku bertemu dengan motivator yang motivator ini berdoa dengan berlebihan kemudian doa berlebihan seperti tadi, ya Allah saya meminta sawah 80 hektar yang bisa diiciri kurma, bisa diiciri gandum, lah itu namanya takalluf. Ada motivator yang mengajak berdoa seperti itu dilarang oleh ba'du salaf. A'alallahi tubadihu. Apakah doa semacam ini engkau sampaikan kepada Allah? Aku melihat sendiri, kata ulama salaf ini. Di antara yang paling berkah doanya zaman ini yaitu Al-Habib Al-Ajami. Saya melihat Al-Habib Al-Ajami berdoa di depan dan ribuan orang mengaminkan di belakang. Dan Habib Al-Ajami tidak nambah-nambahi dungane. Donga, ya Allah berilah kami 2 kebaikan. Ya Allah jangan engkau perlihatkan amal kami, weleh-weleh ke keburukan kami yaumal qiyamah, la tafdohna yaumal qiyamah. Ya Allah tolong kami di dalam kebaikan. Dungane mau ngono tok. Ora ditaksis nganggo donga sing jelimet sing melebihi batas. Padahal Al-Habib Al-Ajami itu semua dari seluruh penjuru dunia mengakui keberkahan doanya. Mane donga niku kanggo
bilisani dzillah wal iftiqor. Donga niku nyebabno awake niku rumangsa nek dadi kawula, nek awake niki butuh. Ora kak donga dengan lisan yang fasih, lisan yang bersemangat seakan-akan kita mengintervensi Gusti Allah. Mulane ulama dan wali-wali abdal dulu niku nek donga orang ngliwati 7 kalimat. Dongane ndek orang ngliwati 7 kalimat, kecuali menggunakan doa-doa yang maksurah min Rasulillah utawa donga-donga sing wis dinukil saka Al-Qur'an langsung. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun niku doa-doa sing dinukil saka Al-Qur'an. Misale Rabbana fil lana dzunubana wa liwalidayna itu doa maksurah. Jadi nek maksurah gak apa-apa akeh, tapi nek dongamu dhewe aja dawa-dawa. Aja. Para wali abdal dulu hanya tidak melewati 7 kalimat, kecuali itu dari maksurah min Rasulillah. Dan doa yang tadarruk, doa yang menjadikan kita merasa menjadi hamba, itu doa yang dicintai oleh Allah Azza wa Jalla, bukan doa yang mengintervensi seperti para motivator-motivator itu. As-sadisu at-tadarru wal khusyuk wallahu a'lam.